Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsyadana ila ta'atihi wa jazarana an maksiyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu li irsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'd. Yang mulia, yang terhormat, guru kaulo, guru kita bersama, pembimbing sekaligus Mursyid Istighosah Yamisda panjenenganipun Agus Sultan Agung, sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Al Ihsan Jambes Kediri, ugi rawuh Agus Abdurrahim, Agus Samsul Ma'arif, Agus Zainal Qayyum, lan sedaya zuriyah Pondok Pesantren Jambes Kediri, Mbah Yai Sotik Ja'far, ugi Mas Budi selaku sahibul bait, konco-konco panitia, konco-konco banser, segenap pengurus Nahdlatul Ulama, jabat pemerintah Desa Duwet, Kecamatan Wates, ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah maslahah hasanah beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dateng kita, supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Nuwun sewu sone jenengan tambahi volumene mboten kenging Mas. Ditambahi malih. Tekno ae, volumene tekno ae. Kersane kula gak patek ngoyo-ngoyo niku pun ngaos ping 3, enjing kok enjing. Bar zuhur teng Ponggok terus niku wau dateng Duwet sing mriko. Pucang Anom napa? Pucang Anom nggih, Duwet terus dateng mriki. Alhamdulillah wau Mbah Ja'far dawuh paling kathah sing rawuh dalu menika pemecah rekor wonten Desa Duwet. Pancen istighosah niku penting, zikir niku penting. Kanjeng Nabi dawuh ma'amila adamiyun amalan angjalahu min azabillah min zikrillah. Ora eneng ngamal sing marakne azabe Allah gak mudhun, ora eneng ngamal sing marakne azabe Allah gak mudhun sing hebate ngalahne zikir. Jadi zikir itu satu ibadah yang menjadikan azab Allah itu ndak bisa turun. Mula disa manusa ki lek pengen ora oleh azabe Allah, disane kudu sregep digawe zikir. Awake dhewe ki lek pengen dijogo Allah kudu sregep Nabi sing dibong niku namine Nabi Adam. Nabi Adam. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ki slamet dari bara api yang membakar. Niku ya wasilah zikir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Nabi sing dipangan iwak niku Nabi sinten? Nabi Yunus niku slamet niku ya lantaran zikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz-zalimin. Lamun Yunus ora nyucek ning aku, ora zikir nang aku, dawe Allah, Yunus nang jero iwak sampai besok dina kiamat. Inilah hebate zikir, nikulah hebate istighosah. Kok duwet enek istighosah, insyaallah duwet barokah. Indonesia ki iso barokah niku iso aman-aman ae mergo akeh wong zikir kok. Indonesia ki beda karo negara-negara kono, padha-padha negara Islam. Indonesia ki cik rukun. Indonesia ki lek tukaran ora tahu sampai mempertaruhkan nyawa. Wong Indonesia ki lek gemberah mek ning YouTube tok.
Dongge, lek ning kono bedil-bedilan ning Yaman, Afghanistan, ning Palestina, Iran, Irak. Wah, Indonesia ki aman. Lek tukaran mek ning YouTube tok. Lah nyapa Indonesia aman? Mergo ning Indonesia akeh wong. Lo sering kali matur desa sak Jawa Timur niki 8.500 desa. 8.500 desa. Lek sak desa ki enek 10 majelis yasin, majelis tahlil, majelis zikir 10 ae. Padahal duwet bapak-bapak, ibu-ibu punjul lek 10. Niku berarti sak Jawa Timur enek 85.000 majelis zikir. Lah lek sak majelis ki enek wong 30. Wayu iki wis pirang atus juta pendak malam Jumat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Durung sing istighosah, durung sing bar salat wiri, durung sing torekoan. Masya Allah wis jutaan orang tiap malam Jumat zikir nang Allah. Akhirnya ngaras itu goyang, akhirnya Indonesia niku barokah. Indonesia kebarokah ki mergo enek jenengan wilayu. Mula sampeyan iki lek melu istighosah berarti melu jaga negara niki. Mergo negara ini aman, negara ini azabe Allah gak mudhun mergo lek enek masyarakate gelem istighosah. Lho, mula melu istighosah ki melu jaga negara. Melu majelis tahlil, majelis yasin ki melu jaga negara. Bar salat wiritan kuwi melu jaga negara. Lho, mula ayo terus istighosah. Mungkin jing ben teng pundi wau diaturi Mbah Ja'far rawuh. Jenengan ki ya ngono, lek pengen dijaga Allah, lek numpak sepeda motor sing kerep zikir sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Mergo dalan ning Kediri saiki rame. Ben dijaga Allah, ben diparingi slamet zikir. Duwe anak kuliah nang Malang nang Surabaya dipeseni le hati-hati ning dalan, gak usah kesusu le, lesane digawe ngono lho. Nunggoni toko timbang lamun nyapa to sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wong kabeh wong lho zikir iki ya iso. Ya ora ragat. Ya ora butuh wektu isu oleh awan oleh bengi oleh. Ora butuh panggenan ning sawah oleh ning pasar oleh ning kamar oleh ning kantor oleh ning diae ora butuh keadaan batal ya oleh suci ya menstruasi ya oleh mencret ya enak zikir iki arep turu timbang mikir nih BRI gek nyaopo wayahe bayar ya bayar wayahe degane teko ya teko ngoten lho. Ayo derek istighosah ayo malah kula ki sering pesen sampean iki lek zikir bahasa Arab ra iso wis zikir Jawa ae nunggoni tuku karo ngenteni wong tuku. Wiritane Jawa ae, zikir Jawa. Napa enten Pak Lukman nenek? Nyekel tasbih, tasbih diputer karo lisane zikir. Zikire piye? Apa jare, apa jare, apa jare, apa jare, apa jare, apa jare. Enek wong tuku didoli tumbas, didoli terus pasrah neh apa jare, apa jare, apa jare, apa jare. Kula ki lek istighosah ngeten iki bar istighosah nderek Gus Agung wiritan kula ya niku. Pasrah dikai sangu ya apa jare, apa jare, apa jare, apa jare. Ra dikai sangu ya apa jare, apa jare, apa jare. Derek zikir nggih. Derek istighosah nggih. Wis teng dalem lek pengen dijaga Allah ya zikir ning omah dhewe. Bojone metu sampai jam 1 kok rong mulih jenengan wedi zikir. Ning jero kamar kok wedi ya Allah, engko gek moro-moro enek medon.
Wiritan kok apa jare? Ya lek gak iso. Lek iso ya pake aja apa jare ya. Oh kandung kleru jare sapa. Kok sampean wiritan apa jare anake krungu jare sapa. Pun para hadirin niki hajate menyambut datangnya bulan Ramadan. Ada tradisi-tradisi masyarakat Indonesia, khususnya masyarakat Jawa, khususnya wong Nahdlatul Ulama, lek menjelang Ramadan ada tradisi-tradisi ibadah yang agung. Biasanya lek menjelang Ramadan teng musala, teng masjid wonten tradisi sedekah jenenge kirim ar. Termasuk teng mriki wau alhamdulillah ya enek kirim arwah. Kirim arwah niku napa enek dalile. Kula sering kali cerita ada seorang anak niku diceritakne wonten kitab An-Nawadir. Anak niki pelit gak tau nyodakoi wong tuane. Akhirnya satu malam mimpi petuk bapake. Jadi bolak-balik tak aturne nyapa to kok mimpi digawe dalil. Pancen ulama niku sering gawe dalil mimpi. Wadah kitab-kitab iki nyeritakne tentang mimpi. Krana ngene lho yo. Mati ki rena loro, siji mati nyawane dijabut. Gak dibalik nih niku jenenge mati bablas. Enek mati nyawane dijabut bar dibalik nih niku jenenge turu. Mula wong turu niku mati, mula tangi turu dongane alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi syukur mergo diuripin neh. Dadi wong turu ki mati, cuman karo Allah nyawane terus dibalikne neh. Mulai enten kitab didhawuhne an-naumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Ngono lho. Dadi lek enek wong wedok ngrungokne ngaji kok turu berarti wonge mati. Mula lek sandingmu turu yo ndang bengok sing banter, iki diterusne apa diinepne? Mergo wonge mati. Lek sandingmu teklak-tekluk tulung ndang diwacane surat Yasin. Mergo wonge arep enek to aku teko enek sing ngene iki. Iya. Ngene-ngene. Terus Gus Agung, la ilaha illallah, macam ngene neh. Bareng ngono Mbah Ja'far dok kalem la ilaha illallah lho kok ngene neh. Ku yo meh tak bengoki innalillahi wa Dadi lek enek wong turu kok ngimpi petuk wong sing mati, niku berarti wong niku ketemu di alam kematian. Jenengan sare mati, terus ngimpi petuk wong sing ning alam kubur, petuk karo wong tuane sing wis mati. Berarti wong loro niku padha matine. Mula lek jenengan ngimpekne wong tuane sing pun sedo seneng ya seneng tenan. Lek sing sedo niku diimpekne gak seneng ya gak seneng tenan. Kuwi ndang dislameti, ndang disedakoi. Ngoten lho. Lah niki enek anak mimpi petuk bapake muni ngene le. Kowe iki karo bapak aja pelit-pelit nemen. Kowe iki lek mangan lawuhmu gereh apa pindang, lek enek kucing nang sandingmu, sedekahno le. Niatono kanggo aku. Kuwi gedhe kanggo aku, cilik kanggo awakmu nang donya. Jenengan iki lho lek dahar lawuh gereh, lawuh pindang, kok enek kucing ndase tugelen Gusti, kula sedekahne kucing. Iki ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Niki gedhe kangge sing ning alam barzah. Apa meneh sampeyan kirim arwah, maksud kula ngoten lho. Duite kok lebone amplop 10.000, arwahe kok tulis akeh 99. Malaikat batin iki lek ngedum piye?
Enek sing muni lah 10.000 tukane gerih kan cekap to Pak Lukman angsal. Iya, tapi lek didom wong 99 kuwi lho ora ya mek ndilati tok. Duite 50.000 arwahe ditulis 10. Niku gedhe ditampa nang kono wong ndas gerih ae ditampa gedhe, buntut gerih ditampa gedhe, napa malih dhuwit 50? Napa malih dhuwit 10? Mula kirim arwah niku sae. Mula menjelang Ramadan tradisi kirim arwah niku diterusne. Ngoten lho. Bu. Mula ya misdan duwe ngeten iki niku ketoke sederhana ndak kangge sing kono. Lah mangke kula peseni, kadang ya enek ya wajar lah. Terus ora diwaca ngono ki rada gelo ya wajar. Kuwi diwaca ora, kuwi panggah teka. Enek sing muni nek ngunak niwaca ngono. Kuwi wis pokok kok ora teko. Pokok kok niati Gusti niki kula sedekah teng Yamisda ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo, ganjarane kangge sing kula tulis. Kuwi wis teka. Makin ndak niwa. Wadang kan enek to sing gelo ngono kuwi. Titip arwah ning masjid ning desane ngono kuwi si jam 5 ki diterne mulai ngeterne ki panggah lungguh ning emperane. Nyapa tembok ngrungokne nek ndak niwaca. Lho, mungkin makil jenengan derek istighosah Yamisda kok jenengan mirengaken karo kanca-kanca panitia gak diwaca. Ora usah gelo niku panggah ta. Mergo innamal a'malu binniyat. Jenengan iki lek nglebokne dhuwit nang kotak amal Jumatan Gusti niki ganjarane kangge Bapak Ibu ya teka. Sing penting niat panjenengan. Kirim arwah Bu nggih. Oh, aja maneman nyenengne wong kono. Nomor 2 menjelang Ramadan kula karo panjenengan kagungan ritual ibadah jenenge tahlil bersama. Enten apa mboten? Tahlil niku ibadah, paket ibadah sing ganjarane dikekne ngene sing pun sedo. Enek sing muni tahlilan apa enek dalile enten. Wonten kitab namine Ar-Ruh karyane Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Seorang ulama besar sing digawe gondelan wong Wahabi. Wong Wahabi ki wong sing ndak gelem tahlilan barang wilu. Niku malah Ibnul Qayyim ki dawuh ngeten wa qad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sawabi hajjin aw qiraatin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane, iso dindek siksane. Nalikane ning donya kuwi didongakne. Nalikane ning donya kuwi disedakoi. Nalikane ning donya dijaluk ning ngapura. Nalikane durung kaji diamanahne kaji. Au bisawabi hajin utawa ganjarane kaji. Kula jenengan iki lek duwe wong tuwa urung haji tulung diamanahne. Aja pecetil karo wong tu. Lho ditinggali lemah ki lho lek didol ki cukup payu lho 1 miliar. Lho ngono ki kon ngamanane kaji ya ndak enem lho. Enten wong anake 4, lemah iki sakmono mbane. Gek wong tuane ki urung haji. Tak omongi ya Allah jenenge anak 4 lho. Sampeyan urung kepara urip iso entuk lemah sakmono mbane iku. Sing kangelan wong tuamu kuwi. Wong tuane loro mbok diamanane kaji lek bocah 4 ya mbok urunan 5 jutaan. Oh 4 jadi 20 lho saiki amanah haji ki 10 umpamane. Lek awakmu ra gelem kene tegalane tak peke tak amanane kaji aku ya ngono. Wong tuane diamanahne kaji. Wong tuane diamanahne kaji. Diomongi mek menteleng.
Lho wong tuane awake dhewe iki masyaallah ninggali sakmono gigik blas lho. Nek anak iki iso wong tuane ninggal oleh lemah sak hektar lho. Tak omong lho awakmu lho urung kepara sampe tuwek iso nglumpukne bondo sak hektar ya. Nggih napa nggih? Ora eneng ngamal sing hebat ngalahne amal berbakti dengan kedua orang tua. Lho sampe enek dawuh ngene, enek uang ki sok ning akhirat paling getun. Paling getun. Kula sebutne loro wae. Siji wong sing jek duwe wong tua loro utawa siji tapi ndak iso berbakti ning wong tuane padahal bekti wong tuwek kena gawe dalan mlebu swarga. Sing jek duwe wong tuwek jadikanlah orang tua sampean itu pintu untuk masuk surga. Ngono lho, aja pelit-pelit. Kirim arwah 5.000. Ya ora apa-apa. Nak mi nyok. Nit ngono lho. 5.000 ki ya Allah, wong tuane. Mara tuane bisane wong kuwabeh ditulis. Ya ora apa-apa. Nah minit 5.000 arwah nyaket pintu ya. Yang waktu ya rada ketu. Jadi salah satu wong sok sing ning akhirat getun iki duwe wong tua tapi ndak bisa menjadikan baik kepada orang tua menjadi satu pintu untuk masuk surga. Ngono sing jek duwe wong tuwek diupeni mergo ridane Allah ki dideleh nang ridone wong. Murkane Allah dideleh nang murkane wong. Ki sing jek nom-nom lek rabi aja golek gantenge nduk, golek lilane wong tuwa. Ganteng oleh wong tuamu gak lilo aja kok terusne, lek wong tua gak lilo kok terusne rumah tanggane ndak barokah. Wis seneng karo solikin. Tapi wong tuamu gak lilo aja kok terusne karo solikin senajan kowe wis berjanji sehidup semati. Kok wong tuamu demen karo solekan. Milio karo Lah kula mboten demen lho, kowe gak demen nek wong tuamu lila Allah melu. Wong solekan niku lho Pak Lukman ratek ganteng cik gantengan solikin, Nduk. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan, po. Nun sewu ki sing bojone nyolot suwi kok nyolot elek tulung lek bengi lampune dipateni. Karo wong tuwek iki tenan. Bu. Lak balik tak critakne sampean iki lek dadi anak kok sabar. Open ana wong tuwek, lek sampean sabar wong tuwek gak tau gelo, Allah ya ora. Lho. Nek sampean dadi anak gak sabar aja kumpul engko wong tuwekmu kok larani terus, wong tuweke gelo terus Allah melu. Sing karo sing dadi anak kaku aja kumpul, golek kontrakan ning wates kana. Golek kangen moro, lek kangen moro malah Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh, mula sing nyanding kudu sabar. Anake ning Kediri lek mara mek nggawa cilok ngene yo. Wong sak nduwet diomong yo. Anak iki ora kaya anakku sing ning Kediri. Tenan yo ben. Padahal mek nggawa cilok. Ngono ki lek mamerne, gek dhek nggawa cilok apa rugi? Rugi piye wong mulih yo ngrontoki kambil lho. Kambil gawa, tewel gawa, gedang tah. Mula kumpul wong tuwek kudu sah. Lah sing nyanding bendina nukokne soto rawon bakso belas ora tau diceritakne. Ya ngono kuwi kumpul wong tuwek kudu sah.
Senengane mamerne anake sing A. Kuwi anak sing batin lha iki to wonge. Enek to wong tuwek model ngono kuwi? Enek to? Wonge teko. Ketoke kudunge seragam ketoke. Ora iki kok seragam iki grup apa iki? Grup apa? Apa grup Padepokan Seni Bela Diri? Nasi Daria. Berarti ki sing grup ki Nasi Daria. Sing seragam padha ki Nasi Daria. Oh, sing ora seragam berarti nasi goreng. Ngoten lho Bu, siji aja gampang gelakne karo wong tuwek. Nomor loro aja hitungi. Sampe nek karo wong tuwek hitung-hitung Gusti Allah ya genteni hitung. Ngono lho. Dadi arep ngajek ning apa ki jenenge ngamanane kaji aja hitung-hitung demi Allah. Allah kok ngijoli. Ngoten lho. Mula aja pelit, sampean iki lek pengen sugih lomano karo wong tuane dhewe. Sesuk diparani, mboke diomongi, "Mbok, nyapa tun?" Mulai sesuk, "Mbok, listrik sing bayari aku." Ngono lho. Sampeyan listrik saulan tak pira to, Mbok? Lah paling 50, ya wis aku sing bayari. Sesuk, Mbok, melu warisan. Melu 5. Sing bayari aku engko lek mbethok pek. Ngono lho. Sama nek ra hitung-hitung Allah gak hitung-hitung. Iki arep Ramadan, mboke diomongi, "Mbok, Ramadan dipenakne leh ibadah. Tarawih kudu tutuk, duhan, tahajudan, deres Quran. Mbok diling-iling bar salat 5 juz, bar salat 5 juz. 6 dina pisan katam ya, Mbok." Ono. Wes mula sampean penakne ibadah ora usah mikir buka karo sahur apa jari anakmu. Ngono lho yo. Engko sok bar bodho ditung sampeyan sak wulan berhasil tak pira tembok karo bapak leh paling 15 kilo cukup wis. Rasa kok pikir. Lauk pauk lah paling 1,5 juta cukup wis. Rasa kok pikir apa jari anakmu. Ngono lho. Bodho diomongi, Mbok, bodho. Ora usah mikir, meja kursi 5 setel, aku sing nukokne jajan. Oh no. Mbok, sampean klambine 3 setel, ya, 3 setel. Anakmu sing nyukupi iki 20 juta kangge persiapan lebaran. Wer. Oh no lho. Aku erung tahu kok. Urung tahu aku kuwi ngono kuwi. Lah ora saiki wong-wong iki tak teliti Kediri ora Blitar. Karo wong tuane iki ya Allah pelite. Jenenge omahe nyanding wong tuwa nek wong tuweke. Lho kok malah ora tau masak to. Lho kok isuki sarapan ngene mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok diwehne sing lanang. Oh tak jamin kere kuwi kok. Enek to sing model ngene iki. Wonge rada kuru to. Wong cowok tele rada kuru to mergo ndredekan. Wong cetele kan ndek penyakit ndredeg to. Nek tanggane marang kok golek utangan ngono kuwi. Wong gawe kolak kacang ijo ngono kuwi mek sing dipangan santene kolake ora dipangan no. Lah nyapa sesuk dijoki santene. Wong Oh. Beneh karo wong tuwek nggih. Nah, dadi enek ngamal sing dadekne wong ning alam kubur ki dilereni siksane, Pak. Siji apa? Biduain dongakno, au bisa sodakoten utawa disodakoi. Kirim arwah itu salah satunya kok sodakoi. Au istighfarin utawa kok jaluk ning ngapura. Niki wae wis didongani karo Gusti Agung dijaluk ning ngapura, Pak. Au qiraatin tasilu ilaihi utawa kok wacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane kok kirimne gene sing ning alam barzah niku dawuh Ibnu Qayyim marakne wong kuwi mau dilereni siksane. Lah didongakne, disodakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran utawa zikir niku lek teng Kediri jenenge tahlilan, jenenge istighfar.
Wis clear. Mula lek ngono pendak arep lebaran, pendak arep posonya apa wong-wong duwe ritual ibadah tahlil bersama mendoakan orang yang sudah mening, terutama kedua orang tuane. Ngoten lho. Dil nggih. Kirim arwah terus nggih. Tahlilan terus nggih. Nah. Terus enten malih tradisi kula karo panjenengan ketika menjelang bulan Ramadan napa niku ziarah kubur. Apa hubungane karo Ramadan? Allah mboten Allah. Kanjeng Nabi dawuh, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sapa wonge poso nang wulan Ramadan, oleh poso krana iman, krana mulih ridane Allah, mongko dosane sing wis kliwat ki di ngapura. Jadi poso Ramadan iki lek jenengan niati krana Allah, niku dosa sampean sing wis kliwat ki di ngapura karo Allah. Lah sampean kudu eling, Allah niku bakal ngapura dosane wong nalikane wong ki gak ndek dosa karo wong liya. Allah bakal ngapura dosane wong nalikane wong ki gak ndek masalah karo wong liya. Lah manusa ki ya ngoten, kok ning donya jek duwe dosa karo wong tuane, wis to Ramadan ora bakal di ngapura karo Allah. Lah salah satu amal sing marakne wong tua niku ngapura dosane anak, itu salah satunya adalah ziarah kubur. Nyapa tarep Ramadan kok ziarah kubur? Ben sampean lek duwe kelepatan dosane di ngapura karo wong tua sampean. Engko lek wis wong tua ngapura, Allah ya genten. Lho. Ngoten lho. Dil. Napa niku? Oh, jahe. Jahe sing paling gedhe niku jenenge Jainab. Wonge teko. Lek gak Jainab ya Jainu. Enten ngamal dadi jenengan ki lek ziarah kubur. Hikmah niku nyapa? Enten dawuh panjenengan sapa wonge gelem ziarah kubur nang wong tuane, niku lamun duwe kelepatan karo wong tuane di ngapura karo Allah. Enten Bu, ada seorang ulama niku ditanya, "Yai, cara saiki, kula niku duwe dosa kalih tiyang sepah kalih kula. Durung kula nyuwun ngapura lah kok kepancal tiyang sepah kula sedo. Pripun amrih tiyang sepah kula sing sedo niku gelem ngapura kelepatan kula?" Dawe ulama, siji lakonono tenan. Enten to awake dhewe kadang duwe dosa karo wong tuwa, urung sampe njaluk ngapurane wong tuwa, kepancal wong tuwane sedo. Langkah awake dhewe piye? Siji, jadilah anak yang baik. Ayyakuna sholihan, ngoten dawe. Dadi ya manusa ki manusa sing apik ngeten. Nalikane wong tuwek jek urip, kok anak ki ra salat, basa wong tuane sedo terus salat. Iki wong tuwa kok lak lila karo kelepatan jenengan. Ya Allah, sadurunge wong tuane sedo gak tau nutup aurat, basa wong tuane sedo lah kok nutup aurat. Sadurunge wong tuane sedo ya Allah ora tau Jumatan, basa wong tuane sedo kok malih sregep Jumatan. Anak iki lek pengen kelepatane di ngapura karo wong tuane, berubahlah menjadi manusia yang baik. Engko wong tua sampean mesti lila. Aja suwalike, masyaallah. Masa wong tuane ninggal kok omahe iki dige mendem. Lho enten wong tuane ninggal kok dina-dina nekakne kancane. Itu justru malah orang tuanya akan malah bendu karo anake, malah gak lilo karo anake. Oh, berubahlah menjadi manusia yang lek sampean berubah menjadi manusia yang baik, kok lamuno tau ndek kelepatane karo wong tua panjenengan ngapura.
Sing nomor loro, langkai anak ketika orang tua jenengan kepancal sedo, sementara panjenengan punya dosa dengan kedua orang tua. Yang kedua adalah sambung saudara orang tua panjenengan, sambung teman-teman orang tua panjenengan. Silaturahimo, ojo kepaten obor. Artinya apa? Begitu orang tua panjenengan sedo, sampean kudu karo dulur ki tambah raket. Lho wong tuane sedo kok malah satru to. Heeh, nonyo anteng kalan wi lho. Enak oh ya? Wong tua sampean tambah gak lilo. Dadi kudu tambah ru. Mula wong tua mbiyen sampean peseni. Nalikane lebaran, kula anak-anak jomengi, rono. Badan rono, ngecer rono. Kok basa wong tuane sedo lak malih putus to hubungan niku. Jangan. Jadi dulure wong tua tetep jenengan parani, dulur kandunge, misanane, mindoane. Wong tua lek kok sampean dikelepatan lilo wong tua sampean. Ngoten lho. Lek perlu kanca-kancane, sampean sambung tetep. Kula nembe ngaos teng Jember niku 3 hari. Ibu kula ki duwe kanca akrab. Saiki tasik sugeng. Wingi niku kula goleki. Kula golek informasi sapa ya sing roh dalem iki mergo daleme niku pindah karena beliau PNS terus akhirnya daleme niku waduh. Kula golek informasi pun sekitar 7 tahun mboten panggih. 7 tahun yang lalu kepanggih. Terus akhirnya kula mriko wingi Masya Allah 7 tahun gak ketemu kok malih ketok sepuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten niku? Kesupen to. Lali, mosok lali. Pun diling-iling, lali. Lah, mila to lali. Jenengan Bu Umi Kulsum to? Heeh. Awakmu sapa? Mosok lali. Meneng dipentelengi. Lho kok terus nangis? Ya Allah iki Lukman, aku ki panggah kelingan karo ibumu, aku lek salat gak tau lali, mate kai ibumu. Ibumu ki kanca lahir batin. Kula rangkul, saya yakin ibu saya hari ini gembira krana anakku lanang gelem nyambung karo kancane ibuku. Ngono lho yu. Karo kanca-kancane ibuke diparani. Lebaran iki lho diparani. Lebaran. Ben wong tuane siji berubah menjadi orang yang baik. Nomor loro ojo sampai memutus tali persaudaraan dengan saudarane kedua orang karo teman-temane orang. Sing nomor 3 lek sampean tau dikelepatan karo wong tuwek sementara wong tuwek kepancal kedisian sedo. Piye? Seringlah bersedekah. Sing pahalane diaturne kangge wong sama dengan kirim kayak ngene iki lho. Ngoten lho. Jadi jenengan iki kudu kerep kirim arwah, kerep sedekah sing pahalane disampekne ngene wong tuwane. Anu mawon Mas, mangke mawon riyin. Mboten mengke malah nganu kersane ngaji riyen. Dadi ngaji aja karo maem. Aja karo ngombe. Wong aku ora ngombe kok. Iki lho. Ngono lho. Kuwi kok lek anu malah aku mas malah tak tinggal ngalih susi aku ya aku mas aku ya ngono malan kowe. Sik mandek riyen mengke riyen tak ngaji sik. Sampeyan nek enek wong ngomong terus rono-rono sampean penak apa ora? Sama nek dadi guru terus muridmu aku mimi ngono kuwi penak para gurune. Ben lek ngombe tak tinggal mulih lho marine. Aku ya wis kewesel ngaji ping 3 iki lho aku. Oh, sing nomor 3 bersedekahlah sing pahalane kangge wong tua. Sing nomor 4 ben wong tua jenengan lilo lek sampean dikelempatan. Ini yang penting. Berziarahku seneng. Ada seseorang misanane ada seorang namanya sapa ya Uyainah sapa to ngarepe sinten niku duwe misanane niku ditinggal mati bapake
Saking getune niku bendina ziarah kubur kene wong tuane. Seiring perjalanan waktu sing mau niki bendina ziarah kubur. Jadi enek bocah Sofyan bin Uyainah. Sofyan bin Uyainah niku duwe misanan ditinggal mati bapake. Saking getune bendina niku ziarah kubur. Bendina ziarah kubur. Seiring perjalanan waktu sing maune ziarah kubur. Lah kok suwi-suwi niki 3 dina pisan. Mari 3 dina pisan, suwi-suwi seminggu pisan, suwi-suwi 2 minggu pisan, suwi-suwi saulan, suwi-suwi 3 wulan pisan, akhire pendak arep poso tok. Bar ngono malah blas. Akhire mimpi dipethuki bapake, "Le, kowe iki lho karo bapak sering ziarah kok saiki ora tahu mara to, Le." Di dalam mimpinya anake takon, "Lho ya, jenengan iki lek kula mara napa semerep?" "Ya Allah, Le, aku ki lek awakmu mara roh. Le, aku seneng. Ora trimo aku sing seneng, Le. Kiwa tengenku ki melu seneng." Jadi teng kitab Ar-Ruh diceritakne wong ki lek ziarah kubur, tanggane kuburan iki lho jawil, yu anakmu kalau anakmu mara kan. Jadi sampean iki teko gapurane kuburan iki tanggane kuburane bapak sampean, yu anakmu lah anakmu kalau. Tanggane iki lho melu marem. Yu anakmu halah kemek liwat tok arep ngarit kae. Mulai arep Ramadan, ayo ziarahku. Ibu-ibu boleh. Tapi lek sampean di hati ndak kuat mboten oleh. Kok sampean sir ziarah gini wong tuane nelongso, akhirnya teko kuburan nangis malah maisan dijeboli. Ojo. Maka ziarah kubur Bu nggih. Ziarahku. Yes. Jadi nyapa kok arep Ramadan ziarah kubur? Lho lek sampean ziarah kubur di ngapura dosane karo wong tuwa. Lek wong tuwa wis ngapura insyaallah Ramadan Allah ya Mula tradisi meminta maaf itu sebetulnya menjelang Ramadan. Mergo nyapa? Allah ki ora bakal ngapura dosane wong nalikane wong ora gelem ngapura dosane wong liya. Wis. Niki mangke menjelang Ramadan wis sampean culne kabeh. Sapa sing didosa nang aku, wis hari ini tak ngapura. Lek sampean gampang ngapura wong liya, Allah engko Ramadan yo ngapura sampean. Mula aja duwe dendam dengan orang lain masuk bulan Ramadan. Bolak-balik, ya Allah. Ramadan, panjenengan ngapura. Bulan menika bulan mulya Gusti. Panjenengan ngapura dosa kula Gusti. Malaikat mek menen diangkreng kamu karo tanggamu ora gelem ngapura ngono lho. Wes, ayo mulai hari ini dicolne Bu nggih. Sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan tau ngrasani ngelokne mitnah maidun jenengan, malam hari ini jenengan ikhlas nggih. Jenengan ngapura nggih. Sapa sing gelem ngapura wong liya demi Allah, Allah bakal ngapura tiyang niku. Amin ya rabbal. Mula urip ki aja satru. Wong satru ki wong sing gak gelem ngapura wong liya. Eling-eling. Sampeyan eling-eling, digondeli tenan. Enek dawuh ngene. Sapa wonge satru karo wong liya, mongko Allah genten nyatru wong niku. Hati-hati kowe. Mula wong satru ki salate ra ketampa, mergo wong satru disatru Gusti. Ora medeni. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Dindi anak wong loro ora bertegur sapa. Kok sing sitok mati dhisik urung akor cik satru. Maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Keduanya selalu ketemu di neraka. Mergo wong satru ki disatru Gusti. Posone percu, salate percu, baca Qur'ane percu, mergo disatru Gusti. Rungokno cuma njaluk wedang jahe. Oh, menyambut bulan Ramadan.
Ayo melepas dendam di antara ki. Ojo sa. Enak maunya enak maunya. Iki sing numpak odong-odong enak apa ya? Ojo sa. Satru ki untunge apa? Wong satru niku masyaallah hatine ra tau apik. Lah petuk karo sing disatroni petuk wedhus. Sing kono muni petuk iyek. Ngono. Wong satru ki ra dalan. Lah piye arep rono petuk karo sing satru liwat endi terusan awakmu? Wong satru ki ra tau diundang genduren. Ya apa ora? Wong satru gak iso golek utang. Wis ora nang untunge wong satru. Sing paling bahaya wong satru ki genten disatru Gusti. Wis lek Allah pengen ngapura awake dhewe nang bulan Ramadan, ayo awake dhewe gampang ngapura dosane wong li. Wong satru ki penyebabe sitok nesu gak mari-mari. Nggih napa nggih? Wong nesu kan macame papat to. Enek sing gampang nesu tapi gampang mari. Enek wong model ngono kuwi. Gampang nesu, tapi lek kadung nesu gampang rewang letas teko dilokne diang kerengamu rong tandang madang. Cangkemmu. Nesu. Ngono ki bareng ngono ki ya nonjok bareng. Kuwi jenenge gampang nesu tapi gampang. Sing nomor loro enek wong gampang nesu, tapi lek kadung nesu ya angel marine. Kau gampang nesu, welek iki. Kadung nesu angel marine. Kejadiane tahun 2000 lho, tahun 2026 lho jek kelingan. Kuwi jenenge gampang nesu, lek kadung nesu angel. Nyapa to yo ora takon karo mah ngarep. Ora kelingan iye, nyapa? Tahun 2000 dhek mantu geden yo. Aku wis seminggu rewang ndak mulih yo. Bayangno teko ndoto wayahe ngeterne manten kok ora dijak to yo. Ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho, tahun 2026 lho jek kelingan. Wonge teko. Kudunge seragam. Niku jenenge gampang nesu, lek kadung nesu angel. Nomor 3 enek wong gampang nesu. Tapi lek kadung sing nomor 3 enek wong angel nesu, tapi lek kadung nesu yo angel marine. Gampang nesu, gampang mari, gampang nesu angel. Lek nomor 3 gampang nesu, napa? Angel nesu, lek kadung nesu yo angel. Jagongan ning pos kampling iki gojlok iki mek plengah. Ning begitu celek yo angel marine. Sing apik ki sing nomor 4. Angel nesu tapi lek kadung nesu gampang. Lha wong nesu ki apa gak oleh-oleh, sing gak oleh ki dendam. Mula wong satru ki oleh, sing penting ojo punjul 3 dina. Lho, artinya apa? Islam itu masih mentoleransi orang marah yang tidak boleh itu oleh. Bu, sampean karo ayah kok satru to? Bu, satru ki ngibadahe ditolak. Sapa sing ngomong Pak Lukman? Oh, kowe ki radong, kuwi lek punjul 3 dina. Ayah karo ibu ki satru jek entuk 2 dina. Lah terus piye ora apa-apa. Lah piye karepe ibu? Sirku tak tutukne 3. Ora masalah. Wes Ramadan dilepas iki dendam-dendam. Yes. Enek ngamal 4 sing dadekne wong tua sing wis sedo lila. 1 berubah menjadi manusia Nomor 2 napa? Nyambung karo dulure lan koncone wong. Nomor 3 perbanyak sedekah sing pahalane dikirimne ngene wong. Nomor 4 seringlah berziarahku. Wis, ajeng Ramadan ziarah nggih. Sing terakhir ada tradisine awake dhewe menjelang Ramadan jenenge napa mriki? Unggahan napa megengan? Megengan niku napa enten dalile enek? Napa dalile mang fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran.
Sapa wonge marem tekane Ramadan, maka wong iku tubuhnya diharamkan untuk masuk neraka, ae masuk surga. Sapa wonge arepe marem tekane Ramadan, kok marem mati sampean, haram mlebu neraka, maknane wajib mlebu swarga. Lah awake dhewe iki seringkali lek marem niku diwujudne karo sedekah, karo selama duwe anak daftar tentara katut marem tanggane diundang diteri dikeki sedekahan jenenge slametan. Duwe anak daftar polisi marem disyukuri karo ngetokne sedekah slametan. Duwe anak daftar pegawai negeri marem katut disyukuri karo slamet. Dadi wong Jawa ki lek marem senengane sedekah. Loh pancen wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah. Marem utawa syukur atas nikmat iki nek dilakoni dengan berbagai macam ibadah. Cuman wong Jawa senengane lek marem kuwi diwujudne karo sedekah. Malam 12 mulut marem nang dina iki Kanjeng Nabi dilahirne, akhire nggo berkat nang masjid nang musala jenenge mulutan. Malam 17 marem mergo nampa perintah salat, marem nggo berkat nang masjid nang musala jenenge reje. Duwe bojo meteng 3 sasi marem dilungkas ditiupne roh, ditulis nasibe bojo cilakane ben ditulis apik, diwujudne karo sedekah jenenge telo. Bayine tambah gedhi 7 sasi marem mergo sirahe wis asale ning dhuwur, malik mengisor siap untuk dilahirkan. Malik iki krama inggile tingkep mula dislameti karo ngetokne sedekah jenenge anake lahir sehat jasmani rohani marem diwujudne karo sedekah jenenge brokoah. Lah marem arep tekane Ramadan karo wong Kediri disyukuri karo nggawa berkat nang masjid nang musala karo slametan jenenge megeng. Wis sampean megengan iki mek mujudne rasa marem arep tekane Ramadan. Muga-muga marem jenengan arep tekane Ramadan dadekne awake dhewe diwajibne mlebu swargane Allah. Mula tak peseni mustaghisin mustaghisat anggota istighosah ya misda ojo sampai enek sing ora marem karo tekane Ramadan. Ramadan teko lha kok wong Blitar karo Kediri muni ngene yo poso. Nah. Enek apa ya? Teko Ramadan wis susah. Nyapa ta, Mak? Ya, gawe kolak neh. Wis ngeteri tajilan ning musolane. Gek saiki apa-apa layang, beras ya layang, lombok ya lang. Enek to wong sing ngono kuwi? Aja sampai pokok kita sambut Ramadan dengan apa? Hati yang lapang, bahasane Gus Agung sing jembar manahe, sing seneng karo tekane Roma. Esuk mben bar Ramadan Syawal. Syawal itu bulan silaturahim. Kula suwun sing nom-nom tata kramane mara gene sing tuwek. Nggih, mumpung ketemu. Dadi sing nom tulung buka apa nutup lawang. Nom kok ngenteni sing mara mlaku. Wong silaturahim, wong lebaran, wong badan kuwi luwih apik tinimbang sing dibadani. Sampeyan ngeling. Sampeyan iki lek gelem badan ngene Mbah Yai Ja'far niku apik jenengan karena apa jenengan memulai kebaikan. Yang kedua jenengan duwe kangelan. Ayo sing mara karo sing dipangarani kangelan sing sampeyan badan gen kula peh kok Kediri lho. Kula ya oleh ganjaran hormat tamu, tapi jek apik sampean karena sampean memulai kebaikan. Dadi wong sing mara karo sing diparani niku apik sing mara. Dadi secara pahala luwih akeh panjenengan. Secara ekonomi sampean yo untung lek sampean sregep mara jajan mutuh. Lho yo jajanmu kok utuh, aku tutup terus kok. Mbah Yai Ja'far ludes. Mergo akeh sing apa meneh sing mara duwe anak cilik mending. Badan anake cilik 3. Sedina cah sitok entuk 100, cah 3 oleh 3. Dilumpukne rene.
Enten apa Bu? Nglumpuk ditung oleh pira? Kula 100 kuwi, 100 kuwi, 100. Pira berarti 300 sing 150 ibuke. Lho. Kok penak men Bu? Biaya administrasi. Ay. Ndur mangsamu badan nglencer rak gawe bensin apa piye? Lho yo, nglencer nggih. Nah ngono sing nom-nom iki lho jajane sampai riaya besar jik-ijik. Ngono lho dadi sok riaya omahe ing kerep tutup ya. Wes tak peseni sing nampa tamu dieling-eling lek hormat tamu sing apik. Siji, ora usah gawe jajan sing angel-angel mesakne tamune. Napa enten jajan sing angel enek napa niku kacang sembunyi. Aja kok suguhne mecakne tamune dadak goleki. Jajanmu apa yuk kacang sembunyi? Sembunyi ning dike ning goreki ket mau urung temu kok. Sampe lek nyugone jajan, tulung jajan kacang terang-terangan. Ora usah kacang eling-eling. Enak apa ora kacang sembunyi? Wes aja disuguhne mesakne tamune. Nomor loro tak peseni lek nyuguh tamu, hormat tamu. Ngriki ngarani lodong napa toples? Toples utawa lodong, milih lodong utawa toples sing cangkeme amba. Kuwi lek cangkeme cilik mesti wong cuwetil kuwi. Lah piye lek njukuk ngincup ngene kok. Ngono lho. Dadi sing amba dadi begitu mlebok niki tangan iso mlebu kabeh. Kuwi engko lek lodonge cangkeme cilik mek ngincup. Nomor loro engko lek tangane gedhi dilebokne ditokne ra kenek. Akhire diangkat katut sak toplese. Wis genah. Wis. Dieling-eling, ki sing somban sing blonjo toples, milih sing cangkeme. Nomor 3 milih toples sing padang. Aja toples sing peteng, jadi sekira jajan ki disawang kon jaba ketok. Kuwi engko lek toplesmu jajane disawang kon jaba ra ketok sampean kerep gelo. Tamune cah cilik, bolak-balik buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Terus sampean sematani, "Le, aja dibukai dimaem." Kok lek bocahe jawab, "Ngendak ngetok." Lah lek toplese padang tekan jaba ketok, begitu dibuka terus dipundhut. Nggih napa nggih? Sing cangkeme amba, nomor 3 sing Nomor 4 dieling-eling, aja nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik iki jajan sing jaba jero ndak cocok, adae kongguan isine marning. Isine rengginang. Kuwi wong munafik, jaba karo jero ora apa. Lesane muni ngidul, atine muni enek tuh jajan munafik kuwi. Dieling-eling, lek kongguan adae isine ya kong. Lek wafer isine ya. Anak kula tau kecil adae wafer iki jek ngiluap. Anak kula ki seneng karo wafer. Bah kula tak mundhut wafer, mundhut to, mbasa dibuka lho bah kok marning kletaken aku. Kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan sampean. Oh, adae kongguan isine ya kong. Enek to kene kongguan isine rengginang bareng enek to. Oke. Wis aja tenan gelakne tamu kuwi. Ketularan wong Blitar. Juh kere. Wes. Oh. Siji aja nyuguhne jajan sing angel. Nomor 2 toplese sing cangkeme Nomor 3 toplese
Nomor 4 aja nyuguhne jajan munafik. Adahe kongguan isine isine opak gam. Dosa ngono kuwi. Wis bodho lebaran jaluk ngapura malah gelakne tamune. Nomor 5. Lek lesehan monggo sae. Orang nggih meja kursi ngoten niku lho. Kaya ngene Mbah Yai Ja'far jenengan tindak mriko niku lesehan sae, daleme Gus Agung lesehan sae. Tapi lek lebaran, lek enek mejane lek lesehan, mejane aja dhuwur-dhuwur. Teng Blitar kejadian lesehan, mejane dhuwur. Tamune arep jukuk jajan ngene. Lah kok karo sing di omah disaut kok kesesa to? Kesesa piye arep jukuk jajan kok? Lah lek mbok atur ngono jajanmu ya utuh kuwi kok. Lah kan lungguh ngene to, Bu. Mejane dhuwur terus ngene ta jukuke. Lah kok ditampani karo sing kok kesesa ta? Kere. Oh. Kuwi enek tenan ning Blitar, sumpah enek tenan. Iki piye iki? Lah di mejane iki dhuwur, lungguhe ning ngisor mejane rada dhuwur. Lah njukuk jajan kan yo ndengongok. Tangane kile ndengongok. Lah kok ditampani to karo sing di omahe. Lah kok kesesa to, kesesa piye njukuk jajan kesesa. Lah mbok atur kene jajanmu yo utuh aku. Joh aku jan. Lho tenan. Sing paling terakhir lek duwe tamu cah cilik tulung disangoni. Cah cilik niku kekasih Allah. Cah cilik iki gak duwe waline Allah. Lah cah cilik niku lek ndonga mandi mergo gak duwe Lah cah cilik niku lek kulino disangoni terus niteni. Engko lek wis niteni mesti ngomong apik. Ayo nglecer gini Pak Budi ayo. Nyapa? Mesti cair. Aku iki nang ngene Pak Budi cair 50.000 lho. Pak Budi ki rezekine akeh. Rezekine sokeh tenan. Mergo didongakne cah Ayo badan lencere Pak Lukman ra kere cetile masalah kok. Kere tenan. Mula nek cah cilik disangoni mergo cah cilik ki ra duwe dosa, cah cilik lek ra dosa wali, berarti lek ndonga man. Lah wali niku kekasih Allah. Cah cilik niku kasih Allah. Sama nek nyenengne kekasih Allah, Allah melu seneng. Sapa sing nyenengne cah cilik, Allah genten seneng. Allah genten seneng. Mula disiapi, Bu niki ndang. Saiki untuk tetangga 5.000. Saudara dekat 10.000. Tenggen kula ya tak gawe ngono. Lek wong sing kerep ngundang ngaji kula kok mara nggawa anak 50.000. Mergo bapake kerep ngundang ngaji. Wong kok luwecet kayak gini-gini. Ya. Wan para hadirin, monggo awake dhewe menjelang Ramadan unggahan kirim arwah, tahlilan, ziarahku. Terus ngetokne sedekah jenenge megeng. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah istighosah sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras sing rawuh kagungan rezeki jembar halal rezeki kathah ugi barokah kagungan putra putri solih solihah muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah mugi-mugi sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara min batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khosoh zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khosoh zuriyahipun keluarga besar Jamaah Istighosah Ya Misda Al Ihsan sekediri raya ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon menawi wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.